ya Mira. Mira. Ah, jadi ya. Cublak suweng. Men jumeneng ya Mbak Mira. Dados. Nggih, sugeng dalu Mbak Mira. Mas Gareng Mbak Lucy. Niki lare niki nalika isih cilik. Arisanipun. Nggih, nate asring tumut kula teng wilayah Nganjuk niki lah bocah Nganjuk. Nduk Mira daleme Nganjuk. Nggih. Nganjuk ya, Nduk. Nggih. Karo guyangan ngendi? Sing takoke langsung kuwi lho. Nggih to. Bis ka teng mriko, Pak. Oh, iya. Iki bis mawon nggih. Ya kan bis ora juga apa-apa. Kali guyangan itu mboten tepi-tepi sanget, ning mboten celak-celak sanget. Kirang langkung nggih setunggal jam. Oh, ya lumayan agak. Lumayan agak. Yang apa itu? Yang pas nemoni aku ketok, yang kono ketok. Iya, nek kowe tutup nang. Iki cecak itu cahayu iki. Ning pake gudi ngene iki dak cek. Ya, mak ngene iki mah hanya kakek umur kowe kutruk. Ya ora to, iki mumpung kesempatan di atas panggung. Ya kesempatan di atas panggung ini kita terbawa hati bahaya resikonya gede. Iso ngentekke bandar pekarangan iki. Mbak Lucy, kula kinten mboten wonten kok menawi terbawa hati kali kula. Amargi niki anjenengan angsal salam saking Pak Kuntono. Menika para sepuh kula, nggih. Menawi jenengan macem-macem kali kula, jenengan nggih lewat pundi lah. Nggih, digasak. Mantune Mas Kuntono. Nggih. Jliteng kakangku kae. Pak ya sliteng lho. Ireng Nek pancen iya sih. Nggih, mboten mungkin wonten anu Mbak, Ning ora apa-apa, Nduk. Mergo nggur panggung kudu los. Lek ora apik. Hul, mantune Kuntono to? Nggih. Pak Kuntono. Wah, ora mantu ya. Ya ora apa-apa. Gak apa-apa. Masa Kudu mungsing. Anu macem-macem. Mantu wae. Wong sare wong Islam. Ya wis alon-alon. Iki di atas panggung los lagune kabeh. Kasar iki alon-alon bae. Lucy. Dua panggung ora apa-apa. Ora disongkoke kok mau. Ora disongkoke kok maju dhewe. Inisiatif. Wong cedak tak kon ngomong ning ngono kok. Anu daleme ngendi Nganjuk. Nggih, asli. Mongko Pak Kuntono iki Sukoharjo. Nggih. Oh, saiki tinggale ning Nganjuk. Lho, ya teng Sukoharjo. Oh, ndak mriko, Pak. Boyong maksud Pak. Oh, ya mriko. Riyen kula nderek Pak Cahya niku tasih Allah tasih umbelen kula. Nggih. Kabare ndek Tegur panggung tasih nangisan. Oh, cilikane sing ngomong kowe lho, Rek. Nggih jenengan sing nyewoki ngono. Nek atus nggih gitu sih. Oh, alah Mira sing dhewe tak cewoki kae to. Wis gede saiki. Lah kan pamrih jenengan niku jane nggih napa nggih, Mbah. Nggih to Mbah kula jane. Nggih to? Kan riyen sing ngomong kula. Leluhur. Lah iya to. Wah, jebul iki bocah sing dhewe kula cewoki adus tak dusi nika niki to. Nggih. Sombong saiki. Loh, Kok iso? saged. Saiki cewek dhewe ora ngakon aku kok. Harus mandiri pribadi ya. Sampai umpama duwe Lho lah ya beda to umpamane gantung aku iki ngono. Umpama mlaku lah ya beda to. Ceritane lah beda. Aku mlaku terus Pak Cahyo ku tadi panglet. Ya ampun Mbak Mira. Iya Pak Cahyo. Mindanipun tukon kinten. Ya malah siap-siap mendo. Tekon niki aku ora Mirane. Lah piye? Sing ngene sing ditakoni iki aku to, Pak. Lho Pak De Gareng. Pak Cahyo. Nggih badhe teng pundi? Ngeperke Dek Mira nderekke Pak Cahyo pun tadi. Oh ngaten. Nek apa aku bojo.
Lho, Pak De Gareng. Badhe teng pundi? Ngawin kejaran. Siap. Wah, bentak karo dhewe. Iki meneh contoh sing ora apik. Kok bojo tuwa dijaran-jarane. Bojo tuwa iki kanca berjuang. Aku karo kowe iki omah duwe jaran, wayah ngawin ki mulo aku karo kowe mlaku golek jaran sing gelem ngawinke jarane dhewe ngono lho. Lah kok muncul muni jaran iki? Ya berarti aku jarane. Lho kowe jaran kudu. Kudu. Kudu ra tok nesu. Lah kok ngecek kok? Jarane dhewe nang omah kok. Loh. Ya sing adil. Ya adil, adil. Kene ya, Nduk, pira? Nadyan to mantune kanca ora apa-apa. Kenapa? Apa sampean duwe garwa Mbak Mirah cara mandi ngono mbok dusi apa? Bojone ayu. Paling ora air susu. Mandi susu. Makane putih terus awake. Lah iya mandi susu. Apa bojomu aku? Mandi lumpur. Pak Indro. Gua mandi lumpur terus liat TikTok pokoke wong nyawer kok malah. Kok malah aku bojomu wis yo. Salangi lan bingkem. Ya jare yang ngono umpama garwane iki jenengan Dik Mirah. Dik Mirah iki meneh, Mas, nyuwun mimi ngono kok juga mimi apa? Paling ora ya mimi iki Coca-Cola, Fanta. Wong ayu ya. Orange juice. Orange juice. Tak bojomu aku? Hah? Aku Mas. Pengen mimi. Mimi Solar. apa iya ning bojone diombeni solar iki? Ben iso glegeken. Angine iku iso metu. Nek mau bojone kayu wae Mbak Mira, arti tak ning mall ngene mbok tumpakne apa? Paling ora yo Alphard. Ya kek ya. Kok kowe bae tumpake Alphard kuwi nyeni. Aku mesti apik nek dikomo bojomu aku. Tak tumbas apa tak tumpake angkong. Suruh ngono apik ya. Adol rabuh ngono. Padha sombeng iki kowe tak jak ning pasar, tak tumpakne ambulan. Iya. Pasare tutup ra sitone pasar. Kusuma Wijaya ayo Nduk Mira. Angin karo suara jenengan coba kaya apa. Cilikane kaya ngono, saiki gedene kaya ngene. Ya nggih. Kusuma Wijaya saged nggih. Ya. Monggo katur Bapak Haji Suli Daim MM Sugeng Waras. Oh, si Pak Wakil. Nggih, beres. Maka, Kenyos.